Inggih Kakang. Ya. Bathara Kala arep dikaya ngapa sira iku putraku to Atmajaku. Barep asan anak pola wajibe bapa kang pinangka dadi pradah ya wis tak idini yen menawa sira bakal nyuwun daging manungsa nanging manungsa kang pinangka dadi panganmu ya kuwi wong kang nandhang Sukerta. Oh dadi panganku kuwi wong kang nandhang Sukerta. Iya. Lah banjur wong kang nandhang Sukerta kuwi wong kang kepiye bapa? Ya ngerti ya. Lan mirengno sepisan ya kuwi bocah ontang-anting tegese wong ndek anak mung sija ora ditunggal kuwi dadi panganmu to dadi bagianmu. Oh iya ora ngestokake dawuhe bapa guru. Lan kaping pindhone kang kena dinarani bocah kedana kedini utawa kedini kedana tegese wong ndek anak cacahe loro lanang wadon utawa wadon lanang kuwi ya dadi panganmu. Lan sak bandure kembang sepasang tegese wong ndek anak loro wadon kabeh ku yoga dadi memangsanmu. Lan sak terus yen ana wong ndek anak loro lanang kabeh kang kena dinarani uger-uger lawang ku yoga dadi memangsanmu. Oh iya. Rakyat ngestokake dawuhe bapa guru. Lan banjur wong ndek anak telu lanang kabeh kang kena dinarani gotong mayit ku yoga dadi panganmu. Yen ana wong ndek anak telu wadon kabeh ku yoga dadi panganmu. Oh ya ora ngestokake dawuhe bapa guru yen ngono panganku calone akeh ya bapa. Iya kuwi ana tunggal meneh ya kuwi bocah sendang kapit pancuran tegese wong ndek anak telu wadon ana tengah lanang ana mbarep lan ana ragil kuwi sendang kapit pancuran. Yen pancuran kapit sendang ndek anak telu lanang ana tengah wadone mbarep lan ragile yoga wadon ku yoga dadi panganmu. Oh iya ora ngestokake dawuhe bapa guru. Banjur isih ana tunggale meneh bapa. Iya isih ya kuwi kang dinarani Pandhawa Pendhawi tegese Pandhawa ndek anak 5 lanang kabeh yoga dadi panganmu. Yen Pendhawi tegese ndek anak 5 wadon kabeh ku yoga dadi memangsanmu. Oh iya ora ngestokake dawuhe bapa guru. Lan mengkene nggih Bathara Kala yen menawa sira wis nyumurpi manungsa kang nandhang Sukerta kuwi mau kena mbok pangan. Ning yen nganti si bocah kuwi mau diruwat dilangi mula Sukertane cara-carane tetanduran wis dipageri, carane wong loro wis digoleki tombok kowe ora kena ganggu gawe. Oh. Dadi wong kang nandhang Sukerta mau yen wis diruwat ditanggapake lan diwacakake buku Murwakala. Carane wong loro wis digoleki tombo, carane tanduran dipagri aku ora kena ganggu gawe bapa. Iya ya mengkono nggih Bathara Kala. Oh iya. Yen ngono aku arep golek manungsa sing sajak sepun nyepelake. Ya anak sing wajibe diruwat ora gelem ngruwat tetep dadi mangsanku. Ya syukur sekedi jumurung yen ngono aku njun pamit bapa mengko dhisik. Sira aja sesungguh muka slak muluk. Mung milik barang kang usah melok kowe mengko kena mangan manungsa kang nandhang Sukerta kang durung diruwat nanging nggonmu mangan ora kena mbok pangan urip-uripan kudu mbok sembelih luwih dhisik. Kula dina iki nyoh tak wene pusaka ya Bedhama Paesan nggon golek pangan ing Ngarcawata. Ya ora tak tampa tangan loro bapa. Adi guru. Lugunipun paduka anggenipun paring tededan kaliyan pun Bathara Kala wau estunipun kekathan Adi guru. Mangsa wong ndek anak siji dadi panganing kala, ndek anak loro dadi panganing kala. Wong ndek anak wadon tentalima dadi panganing kala. Dalah mongko jaman samangke menika sedaya sami nuwun dhateng dawuhipun menika wajib kagungan putra mboten perlu kathah-kathah. Sekap kalutahe tiga amrih bangun keluarga sageta bagya mulya kok lajeng padha ngaten. Lajeng kados pundi malih Kakang badhe kados menapa? Bathara Kala menika anak kula.
monggo anak polah menika tiyang sepuh pinangka dados prajaling dipun tingali polahipun si anak menika leres menapa mboten menawi leres menika tiyang sepuh namung tutwuri andayani menawi lepat menika mboten kados mekaten adi guru sak menika mekaten kiwala kakang kula sampun paring dawuh kayan Bathara Kala najan tiyang nandhang sukerta dados panganing Bathara Kala menawi sampun dipun ruwat Bathara Kala sampun boten kenging ganggu damel. Lah lajeng sinten dayang saged nindakaken para Kartabi. Kula wit timbul ngantos dimen jambul kula dereng nate pengawuniani. Kakang kados pundi? Sak menika paduka kula aturi mrepek kangge putra pun Bathara Wisnu ing sumados paduka dawuh dados dalang pengruwatan. Wados ngruwat kayan sagung Mala Sukerta kakang. Mekaten keparungan paduka Adi Guru inggih kakang. Kaya menika kula titip siungipun Bathara Kala kekalih menika paduka paringaken Puramaya Dini ampu anggunjali. Sumados dipun damel pusaka pulanggeni kayan Kyai Jalak Ngoceh. Menika menawi benjang wonten tumapaking Baratayuda Jaya Binangun menika ingkang gadhah pusaka menika pratamtu sampeyan adusungipun Bathara Kala kiyambak. Oh nggih. Ngaku staken dawuh. Ning ati kula nyuwun pamit bare tumreng Ngasapada inggih mboten nawung ndek. Wah, dalah baik. Kicroh wae.